son mong bisa ngucap sepuro. Kerajaan Banyuwangi, Raina bengi sing tau sepi, lanang wadon hanekani gawe seneng susah ati ancur lebur. Acur lebur rasane ati, sun tahan tahan yo sing kuyat acu kelendi petetan yo kembang petetan. Pucuk pertama masih omong piro regane kembang sun joko sun rungat temenan pat yang mampu lihat no ngepeteter Banyuwangi terus pat yang bulan no ngepeteter Banyuwangi. Kincong-kincong sekiarane kaya kaca, kincong-kincong sekiarane kaya kaca, esok sore lanang wadon padha teko. Rong bayi semule yale tapi tak ter to arena para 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 hey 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 para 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 bele bele para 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 bele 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 para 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 bele bele sayang aku
suwe-suwe kok malah. Sik to jane piye to kok suatu hari nanti wedi karo bojomu iki. Niki kundan ya sing tembangan apa kowe? Lah awakmu, awakmu ngawur aku ya ngawur pisan no. Aku ya ora iso apa-apa. Lah ngawur. Kowe nembang kok karo sing buri-buri. Nggih diteruske, teruske ibu-ibu lan adik-adik waranggono Mas. Ya misal. Oh, rumah saku kok koyo. Kusang gatene kundat niku. Ya ya lah iya to. Mungkin iku lho mboten ngidirone blas. Niki sinten? Lho, ya Mbak Elis, Mbak Elis.